Renungan Padinan Klasis Wonogiri Jemuah Wage 17 Juni 2022 diandharake dening Pendito Dian Sunu Prakoso saka GKJ Batu Retno. Pitulungan lan karosan kita iku pinangkane awit saka sawah berkah Gusti Allah kang nitahake langit lan bumi. Si rahmat lan tentrem rahayu saka Allah Rama kita tuwin Gusti Yesus Kristus nunggila tumrah ing urip kita kabeh. Wasiat wacan dijupuk saka layangi Rasul Paulus marang pasamuaning Galatia bab 3 ayat kang kaping 15. Galati bab 3 ayat 15. Para sedulur, becike aku ndak nganggo conto padinan. Sawijining wasiat kang wis kaapsahke iku senadyan to saka manungsa ora ana wong kang bisa mbatalake utawa nambahi. Mangkono sabdane Gusti rahayu kang padha mirengake lan ngestokake. Pinuji asma dalem Gusti Allah langgeng salaminyo. Amin. Rembugan bab Indonesia bisa diarani wis rampung utawa final. Dene dasare iku Pancasila, dudu agama lan paham liyane. Ananging dina iki tetep ana wae rembugan kang diadani supaya bab iku dadi panimbang maneh. Pancasila dianggep wis kedaluwarsa lan kliwat jamane. Mula mbutuhake dasar liya kang luwih pengaji. Apa bab iku bener? Kabeh duwe alesane dewi-dewi. Wacan dina iki ngandharake anggone Rasul Paulus memulang marang pasamuaning Galatia bab prasetyane Gusti. Perkara iku pancen didasarake marang turune Rama Abraham. Ananging marga pambalelane banjur diadani rembug bab angger-anggering toleret. Mula rikala Sang Kristus rawuh, dayane prasetyo iku dibabar lan dibagekake marang umat Gusti Allah. Malah keporo kebabar dadi prasetyo bungah tumraping jagat. Pancasila ugi mangkono dadi prasetyo tumrap bangsa Indonesia. Impen bab negara kang makmur lan raharjo diadani srana pranatan iku. Kabeh warganing bangsa antuk pantuman urip kang raharjo awit prasetyan iku. Dene bab iku isih kudu disampurnakake lakune. Mula Pancasila tetep kudu diandemi minangka dasaring negara iki. Gereja mestine uga kudu sakbiyantu tumrap impen prayoga iku. Kanimbang kono, gereja kudu ngleluri dasaring negara kita. Minangka pitakonan panyurasa, miturut panjenengan, apa Pancasila iku nyulayani tumrap pasinaon Kristiani? Monggo kaandharaken alasan panjenengan. Kaping pindho, kepiye carane gereja melu ngleluri bobot maknaning Pancasila minangka dasaring urip ing negara Indonesia iki? Dene tumraping pandonga kadungakno murih gereja lan pasamuan uga ngleluri wasiating leluhur bangsa serono ngecakaken maknaning Pancasila ana ing urip bebrayan. Mugi Gusti paring berkah. Amin.